Iki kerja barang masuk ketemu masuk lang rampunge duwe baterai kok gawe ya kae ngrewangi mending bodokan dewek tok kesuk dewek tok kae iki wah iki rasane anake udah ngenteni malah jen eksik banget langsung ngrewangi baterai tau jadi kepanak banget mlaku tok sunderah nyongtok jurugane ya pengertian acan berburuk seler kira aku dawek apa dingkel ngakeli lah nggak ada kecana tanya pendak bae ngeriki ordodi ini ketemu masuk maning bu jen blengeri matanya wis krep-krep ora karuan setelah saya mbapor ndukung bulet pol karepe nggo nyetes lambene juragane iki lho dadi permergi kuplak anu foto-foto orang kenal ya kae rumit tok sing ada pasal iki jarak cau bener cang ame juragane jurne bae ngono apa kok senenge iki kuwi sinderah nyongkrok asal dawekan iki mubah tapi saya mbapor dadi apa entong isine yo oh kosong jebule welek jure strap itu belum meletok udah sakit dan tapi yang di doni ngerono ngalah-ngalah nanyong pahal sing bener mas wong kowe palan bocah kaya kowe priwe duwe pahal iki lagi danune bos dai bener ya ge tarik ge ya iya dah iku iya kayak kembok bos ya iku sing bener iya lho kaya kok ngomong nyongtok mbapo bisa batero domay acan nyongorot demal kaya anak tiri guloni ora adil iki mbapo pokoknya ngerteni nyong kesel barang wingi bali urung bali mangat asuk ketemu asuk malah domay tok